Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in, amma ba'd. Kajian Ushulul Fiqh menggunakan kitab Al-Bayan yang ditulis oleh Al-Ustaz Abdul Hamid Hakim. Kita lanjutkan. Kita sudah berada di halaman 171, Asyartu Salisu, tentang syarat-syaratnya mujtahid. Orang jadi mujtahid itu tidak sembarang orang mampu. Nah, sekarang yang ketiga, asyartu salisu, syarat nomor 3 iku ayyakuna yen to ana ngono sapa mujtahid wong sing arep ijtihad iku aliman, kudu wong sing ngerteni bi ilmu usulul fiqh, kelawan ilmu usulul fiqh. Wa alaihi lan iku wajib ing atase mujtahid ayu tawila ing yen to manjangake sapa mujtahid alba'a ing tangane bihi ing dalam usulul fiqh, wa yattali alan gelem mempelajari ngono sapa mujtahid ala mukhtasaratihi ing atase ringkasan-ringkasane usul fiqh, wa mutawwalatihi lan kitab-kitab panjang lebare, kitab-kitab panjang lebare usul fikih, bima kawan sesuatu tabluhu tumeka bi lan ma apa taqatu kemampuane mujtahid. Fa inna hadzal ilma karena satune iki ilmu huwa ya hadzal ilm iku imadu fi istatil ijtihadi, tiang pokoke ijtihad, wa asasu lan fondasine ijtihad, alladzi taqumu kang berdiri alaihi ing atase asas apa arkanu binaihi, tiang-tiange bangunane ijtihad. Wa alaihi, kita lihat aja umpama dites wong sing do gembar-gembar ning televisi, usul fikih sepiro ilmune tentang usul fikih. Kau tahu belajar usul fikih apa ora? Belajar itu tok endi? Bingung. Padahal usul fikih sesuatu yang mutlak, kanggo mujtahid kudu ngerti. Mulai ilmu usul fikih kayak ngene iki penting banget kanggo wong sing kepengin fatwa-fatwa kuwi. Mulai ini pada niki khatam, insyaallah kita akan masuk kepada ilmu usul fikih sing rada gede kitabe yang ditulis oleh Kiai Kiai Sahal Mahfuz. Kitabnya namanya apa? Thariqatul Husul. Thariqatul Husul. Ngene ya ana kuwi. Aku pengen anu karo Kang Syarif 120.000. Thariqatul Husul. Thariqatul Husul itu sebuah kitab yang mensyarahi, memberi komentar penjelasan tambahan pada kitab namanya Ghayatul Wusul. Ghayatul Wusul itu usul fikih juga. Lah Ghayatul Wusul itu mengomentari juga atas kitab kecil namanya Lubbul Usul. Lubbul Usul itu merupakan ringkasan dari kitab Jam'ul Jawami'. Jadi lumayan, Thariqatul Husul itu termasuk kelas rada dhuwur, bendo ngerti usul fikih rada lumayan. Wa alaihi lan iku wajib ing atase mujtahid aidon lan meneh ayang duro enten memperhatikan ngono sapa mujtahid lan deloki kanthi mikir. Fi kulli mas'alatin ing dalam setiap masalah.
mimasa ilihi sayang masalah-masalah usul fikih nazaron kelawan pemikiran ningali kanthi mikir yuwasilu kang iso nekake nazaron hu ing mujtahid ilama maring pendapat wa utaima iku al haq sing bener fiha ing dalem masalah mau Paina ukrana satu kelakuan iku iza fa'ala nalikane wis nindakake sapa mujtahid zaka ing mengunah yang dura mau tak pertama karena mengko mampu sapa mujtahid miradil furu'i sang mengembalikan masalah-masalah cabang ila usuliha maring pokok-pokoke al furu' bi aisari amalin kelan paling ringan-ringane amal wa idza qassara lan kan nyembrono sapa mujtahid bi hadzal fanni dalam ikhlas fan usul fikih so umpama kok dadi angel alaihi ngatasi mujtahid apa ar-raddu balikake masalahe mo wa khabato lan dadi bulet ngono sapa mujtahid fihi dalam hadzal fan mau to ar-raddu mau dadi bulet ra karuan wa khallata lan jadi nyampur sapa mujtahid dadi campur aduk bulet akibat dari fatwane wong sing berfatwa tapi orang duweni ilmu usulul fiqh asyartur rabi'u kita pilih mending iso nyadarke padahal kan sing aran kira wong tokoh Muhammadiyah ini. Nah, kenapa tak ambil kanggo perbandingan ben kita ngerti dan ternyata tokoh Muhammadiyah juga hati-hati soal ijtihad ini orang sembarangan ngono itu ora dituruti karo tokoh-tokoh bawahane itu wani ijtihad tapi ora cukup ilmune kaya ngaten iki asyartu rabi'u ta syarat keempat iku ayakuna yen to ana sapa mujtahid iku arifan ngerteni binasikhi wal mansukhi kelawan dalil sing menghapus wal mansukhi lan dalil sing dihapus bihaitsu la yakhfa dihapus hukume lan sekiranya ora samar alaihi ngatasi mujtahid apa syai'un sesuatu min zalika semulah nasikh lan mansukh makhafata ayyaqa karena khawatir yen tumibo ngono sapa mujtahid tumibo fil hukmil mansukhi ing dalam hukum sing wis dinasikh waktu wasdene ijtihadi ning ngene dalil-dalile iku jebul dalil sing wis mansukh kula kudu ngerti al masalatu tsalitsatu te masalah kaping 3 iku fi khuluwil asri ing dalem kosonge suatu zaman anil mujtahidin saing wong sing ahli ijtihad orang ngendikan sapa jam'un satu kelompok minhum setengah saing ulama minhum kang iku setengah saking jam'un dadi khobar muqaddam minhum kang iku setengah saking jam'un al-hanabilatu utawi ulama mazhab Hambali wa bilan qauli jam'in mau jazama mantep sapa al-ustaz Abu Ishaq la yajuzu ra kena apa khulu zamani kosonge suatu zaman am mujtahidin saing mujtahid wa imin kang jumenengi bi hujjatillah lan dalil-dalile Allah yubayyinu kang nerangake bisa nerangake sapa mujtahid linnasi kanggo menungso ma ing peristiwa-peristiwa nazala kang temurun atau terjadi apa ma ilahi maring annas wa yadullu lan iso nuduhake sapa mujtahid ala zalika ing atase mengulah ma nazala ilaihim ma ing barang sahawis sah ngono apa ma wa yadullu ala zalika ing atase mengkono-mengkono wae la yajuzu khuluwu zaman zalika bali ning la yajuzu khuluwu zaman apa ma hadis sahabah sahih ngono apa ma anhu saing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min qaulihi saing pengendikane Nabi la tazalu ora lebar-lebar sapa taifatun satu kelompok
min ummati kang sengasai umat ingsun iku zahirina padha jelasake ngono sapa Taifah menjelaskan al-haqqi ing atase kebenaran hatta taquma sehingga berdiri apa saatu kiamat. Jadi akan ada satu kelompok yang selalu memperlihatkan kebenaran itu sampai kiamat. Mesti ono kelompok kuwi. Rawang riwayatake hati sapa al-Hakim Imam Hakim. Ala syarti muslimin ing atase sesuai syarat Imam Muslim. Wa innallaha lan satune Gusti Allah taala iku lau akhla. Lau ukhliya aja. Lau ukhliya lamun dikosongke ukhliya. Apa zamanun suatu zaman mengko imin sange wong sing mendirikan bi hujjatin kelan hujjah. Zala mengko ilang apa taklifu pembebanan. Inna taklifa saat temen pembebanan iku layas butuh. Ora tetep apa taklif illa bil hujjati dhahirah. Kecuali kelan hujjah sing cetha. Wa idza zala nalikane ilang apa taklifu pembebanan yo batalat moko batal apa syariatu syariah. Kala ngendikan sapa Rafi Imam Rafi al-Mutawaffa sanata apa siti mi'atin wa arba'in wa ishrin 624 al-khalqu utai makhluk kabeh iki maksudnya wong Islam iku kal mutafiqin kaya wong sing padha sepakat ala annahu ing atas sak temne kakuan iku la mujtahida ora ana wong sing mampu ijtihad ora ana mujtahid al yauma ing dalem hari-hari ini wa qala ngendikan sapa al-Ghazali al-Mutawaffa sanata khamsimi'atin wa khamsin 505 bil wasiti ing dalam kitab al-wasit qad khala temen wis kosong apa al-asru zaman iki anil mujtahidil mustaqilli sang mujtahid mutlak atau mustaqil maka ngendikan sapa ba'dhum inna rutbatal ijtihadi sak temne tingkatan ijtihad iku qading qata'at temes terputus menapa rutbatul ijtihad ba'da asril a'immati sause zamane para imam al-arba'ah wa dzalika utaimula ing qata'at mau iku libu dil ahdi krana jauhe masa antara ulama tersebut dengan zamane Nabi wa fil ilmi lan lemai ilmu binisbati kelan di nisbatake dibandingake ila zamanihi maring zamane a'immah arba'ah mau. Nah, zaman a'immah arba'ah kan semangat orang untuk menggali ilmu agama itu kan luar biasa. Nah, saiki meng ngajine ala kadar ngoten nggih. Atau nggone manten mulai ya. Nggone sunat mulai. Model kaya ngono kok. Nggih. Nggih, bismillahirrahmanirrahim. Qala ngendikan sapa Az-Zarkashi. Wa naqlul ittifaqi utai nukil kesepakatan iku ajibun ajib. Bal masalah utai masalah iku khilafiyatun khilafiyah. Wa ma wa ma utai pendapat qala wis ngendikake ing masa Pak Al-Ghazali Imam Ghazali min annahu sang sak temene kelakuan ku qad khala temen wis kosong apa al-asru mongsone dekne mu minal mujtahidi saya mujtahid mutlak iku qadna qada temen bertentangan apa maqalahu apa zalika mengkonolah maqalahu Pakola mengendikan sapa Al-Ghazali. Orang ngoten. Pakola mengendikan sapa Zarkashi ini sing ngendikan. Zarkashi menilai, Imam Zarkashi menilai Al-Ghazali itu bukan pengikutnya Syafi'i. Hanya ketepaan padha wae pendapate. Asline wis mujtahid mutlak beliau.
Ngono kok ngakune ora ana mujtahid, ngoten jare Imam Zarkashi. Nah, tapi Imam Ghazali yang lebih tahu dirinya tuh ya. Faqala mongko ngendikan sapa Zarkashi, innahu sa'atune Al-Ghazali iku laisa ora ana sapa Al-Ghazali iku bimuqallidin wong sing muqallid, hanya ikut-ikutan li Syafi'i. Hanya wa inna ma wafaqo, hanya sanya nocoki apa ra'yuhu pendapate Ghazali ra'yahu ing pendapate Asy-Syafi'i, hanya ketepaan podo. Bukan beliau, bukan seorang mujtahid cara Zarkashi. Wa qala ngendikan sapa Zarkashi, qaulu haula'il qailin, utai pendapate mereka sing padha berpendapat bi khuluwil asri kelawan kosonge mangsa anil mujtahidi saya mujtahid iku mimma termasuk barang mimma yaktabi aja kurang takwi sampai tak yaktabi kang netepi minhu sanging ma apa al-ajabu ngumunke kaya ngumunke pendapat kuwi ngoten. Wis gampangane Imam Zarkashi berpendapat mesti ana mujtahid pada setiap masa. Kalau Imam Ghazali mengatakan tidak ada mujtahid mutlak, itu pun bertentangan dengan kenyataan. Kenyataannya beliau sendiri itu mujtahid mutlak cara Imam Zarkashi, tapi Imam Ghazali ora mongso mujtahid mutlak. Beliau mengikuti Imam Syafi'i. Ingkalu lamun padha ngucapke ngono sapa haula mau zalika ing mengkono-mengkono khuluwil asri wanil mujtahid bi'tibaril mu'asirin, kelawan memperhitungkan ulama-ulama sing nunggali mangsa, sing tunggal mangsa satu era lahum maring haula faqad asaru mongko temen nunggali mangsa sapa haula jamaatan ing serombongan minal a'immati saing boro-boro imam al-qaimin kang padha jumenengi padha melaksanakan bi ulumil ijtihad alal wafa'i ngatasé nuhoni mencukupi lah wal kamalil kesempurnaan. Wa man utai sapane wong kukana lamun ana iku lahu kutiman apa ilmamun pengetahuan sing cukup bi ilmi tarikhi lan ilmu sejarah wal ibtila'i lan gelem mempelajari ala ahwali ulama Islam mengatasi kondisi-kondisi ulama Islam fi kulli asrin dalam setiap masa la yakhfa monggo ora samar alaihi ngatasi man apa mislu hadza sepadane ikilah napa jenenge ikilah apa jenenge ya ikilah permasalahan ngono wae wis. Bal qad jaa balik temenus teka ba'dahum ing dalam sause mereka min ahli ilmi saya ahli ilmu sapa man mong jamaah wis ngumpulake sapa Allah lahu kang man minal ulumi sang berapa ilmu fauqoma ing dalam sak dhuwure barang ya tada kang wis memperhitungkan hu ing sapa ahlul ulum ahli ilmu wil ijtihadi ilmu ijtihad. Bahkan banyak orang yang ilmunya sudah melebihi dari ketentuan minimalis ijtihad. Wa ing qalu lan padha lan lamun ngucapake sapa mereka haula zalika ing kono lah khuluwiz zaman minal anil mujtahid mau la bihadzal i'tibari ora kanggo ikilah perhitungan bal bi'tibari annallah balik kan memperhitungkan saat Allah azza wa jal iku rafa'a wis ngilangi sapa Allah ma ing sesuatu tafaddola paring anugerah sapa Allah bi iklan ma alaman ing atase wong-wong qabla ula sadurunge mereka min hadzil a'immati saing kira-kira imam min kamalil fahmi saing sempurnane kepahaman wa quwwatil idraki lan kuwate
menemukan masalah. Wal istimdadi lan mengambil manfaat lil ma'arifi maring boro-boro pengetahuan. Wa hadhihi mongko utai ika ing qalu dzalika bihadzal i'tibar iku dakwan. Termasuk tuduhan min abtal batilat, termasuk paling salah pira-pira kesalahan, dakwah sing salah. Bal ya balik utawi hadhi iku jahalat, termasuk kebodohan. Minal jahalat termasuk beberapa dari beberapa kebodohan. Dituding bodoh, nasi yang mengatakan habis kemampuan orang untuk beristihad. Wa in kana lamun ana apa zalika mengkono mau kabeh. Pendapat khuluwil apa jenenge asri anil musaid. Iku bi tibari tayasuril ilmi. Kalau memperhitungkan gampangnya ilmu. Liman kanggo ulama qablaha ula ilmu kirin. Enten sak durunge mereka sing padha ingkar. Wa su'ubatihi lan angele al ilm alaihim mengatasi al mungkirin. Wa ala ahli unsurihi lan mengatasi ahli mangsane al mungkirin. Fa hadza moga utaiki iktibar tayasurul ilm iku adzan kan iku yo dakwan batilah, tuduhan sing batal sing salah. Fa inna qurana satune kelakuan iku layak pa ora jadi samar alaman ing atase wong adna iki kurang lahu iku alaman lahu adna fahmin ngene bak dari man antara man karo adna kayak ana lahu tambahi lahu layak wa ora samar alaman ing atase wong lahu kang iku kedue man adna fahmin utai pemahaman sing paling rendah. Apa annal ijtihada sak temne ijtihad iku qad yassara. Temen wis gawe gampang hu ing ijtihad sapa Allah lil mutaakhirin. Kang wong sing padha mutaakhir. Tayassuran kelawan gawe mudah tenan. Lam yakun kang ora ana apa tayassur iku lisabiqin. Kang ulama-ulama dhisik. Li anna tafasira krana sak temne pira kitab tafsir. Lil kitabil aziz kanggo Al-Qur'an iku qad duwinat temen wis dibukukan apa tafsir syarat kang lumaku apa tafsir bil kasrah ing dalem akeh ila haddin maring batas la yumkin ora mungkin apa hasrun ngitung hatmo kitab tafsir sak abrek gampangane ngono. Wa sunnatul mutahharah utai hadis sing disucekke ku kudu winat padha temen wis dibukukan apa sunah. Wa takala wis bicara wis ana syarahe sisan. Sapa la imatu pira-pira imam ala tafsiri ing atase tafsir. Wa tajrihi lan tajrih kanggo memberikan penilaian terhadap rawi-rawi. Wa tasih lan nyohake hadis. Wa tarjih lan menangake satu dalil atas yang lain. Bima kelawan sesuatu huwa utaima iku ziyadatun bahkan punjul alama yang atas sesuatu yahtajun butuhake ilahi maring ma sapa al mujtahidu mujtahid. Wa qad kana hali temen ana sapa as-salafu shalihu ulama kuno wa man lan ulama-ulama qablaha ula ilmu kirin saat durunge mereka yang pada ingkar tentang ijtihad mau iku birahlin yang dalam perjalanan dari hadisil wahidi untuk mencari satu hadis min kutrin qaf ora fitrin min kutrin ila kutrin qaf kabeh mengkutrin sang satu wilayah ila kutrin maring wilayah yang lain. Wal ijtihadu mongko ijtihad alal mutaakhirin. Ing atase wong sing padha akhir, ulama akhir-akhir iki. Sak jajane iku aisaru dari ngono. Luwih gampang wa salulan tegese luwih gampang. Minal ijtihadi tinimbang ijtihad alal mutaqaddimin ing atase ulama-ulama kuno. Wala yukhalifu
lan orang bedani bihadi dalam kilah masalah sapa man wong lahu ku kaul salah iku tambahan dikira kaul lahu tok kaul dibuang bihada sapa man wong lahu kang iku kedue man lahu kang iku kedue man fahmun sahihun utai pemahaman sing sahih wa aqlun sariyun kurang babu wa aqlun sariyun lan akal sing lurus wa idza am'anta nalikane gelem jeruk-jerukke sapa sira mendalami an-nadhara ing pemikiran wajata mengko nemoni sapa sira haula ilmu kirin ing mereka sing padha ingkar iku innama atau angin mesti padha nekake sapa haula ilmu kirin min qibali anfusihim sang arai awak dhewe ne haula ilmu kirin fa innahum krana saat haula ilmu kirin ku akafu wis padha jumenengi sapa haula ilmu kirin alat taklid ing atase taklid wastaghalu lan padha sibuk menyibukkan diri sapa haula bi ghairi ilmil kitab was sunnah lan selain ilmu kitab dan sunnah hakamu padha ngukumi ono sapa haula ala ghairihi mengatasi liyane haula bima kelawan barang waqa'u wis terjadi padha waqa'u kang padha tumiba sapa haula bi derma wastasabu lan nganggep angel sapa haula maing barang sahala wis gawe gampang sapa Allah alaman ing atase wong rozaqo wis paring hu ing man rozaqo wis paring sapa Allah hu ing man al ilma ing ilmu wal fahma lan pemahaman wa afadha lan wis ngloberake sapa Allah ala qalbi ing atase atine man anwa ulumil kitab wa sunnah ing macem-macem ilmune Al-Qur'an lan sunnah walamma kana semangsane ana poha ula illadzin mereka orang-orang banyak sarrahu kang wis padha jelasake atau negasake sapa alladzin bi adami wujudil mujtahidin lan ora anane wujude wong sing padha ijtihad iku syafi'iyatan bermadzhab syafi'i mulai iki dene kadang nganggo kalimat dene dhewe dadi malah via ora temu nganggo nahnu kayak nofa fanahnu ngarepe nahnu kaifa fanahnu mongko kami ku nasrahu menegaskan sapa kami laka kanggo sira man ing wong-wong wujida kang ditemoni sapa man minasyafi'iyati saing ulama syafi'iyah ba'da asrihi min dzab sakuse masane haula mimman saking wong-wong layu khali sang mimman saking ulama-ulama layu khalifu rambedani sapa mukhalifun wong sing bedani fi annahu indram saat meneman mau man budida minasyafi'iyah ba'da asri iku jamaah wis iso ngumpulake sapa man adhafa ulumil ijtihad ing lipat gandane ilmu ijtihad wa minhum mongko iku di antara man Ibnu Abdissalam utai Abdullah bin Abdissalam ya murida dilahirke sapa Ibnu Abdissalam sanata khamsi mi'atin wa samanin wa sab'in
578. Tuwfiya sanata Sittimi'atin wa Sittin 660 Hijriyah. Ya bener. Wa tilmizu lan murite Ibnu Abdissalam Ibnu Daqiqil Aid, dia Ibnu Daqiqil Aid. Ulida dilahirke sapa Ibnu Daqiqil Aid sanata Sittimi'atin wa khamsin wa ishrin 625. Wa tuwfiya lan di pundut meninggal dunia sapa Ibnu Daqiqil Aid sanata sab'imi'atin wa sanatain tahun 702. Nomor 3 tokohnya, tokoh-tokoh yang mestinya itu patut menjadi mujtahid gitu ya katanya. Ikuti summatil mizuhu ngono mestine. Murid-muridnya Ibnu Daqiqil Aid, Ibnu Sayyidin Nas, ya Ibnu Sayyidin Nas. Ulida sanata Sittimi'atin wa wahidatin wa sab'in, dilahirke tahun 671. Wa tuwfiya sanata sab'imi'atin wa arba'in wa salasin 734. Nomor 4. Summatil miduhu nuli murite Ibnu Sayyidin Nas Zainuddin Al-Iraqi. Wah hebat ya. Jadi guru muridnya ana sing hebat, muridnya meneh sing hebat meneh. Ulida dilahirke ngono sapa Zainuddin Al-Iraqi sanata sab'imi'atin wa khamsin wa ishrin 720. Wa tuwfiya sanata samanimi'atin wa sittin 806. Summatil midhumneh murid-muridnya Zainuddin Al-Iraqi Ibnu Hajar Al-Asqalani ulida sanata sab'imi'atin wa salasin wa sab'in 773. Wa tuwfiya sanata sab'imi'atin wa sanatain wa khamsin 752. Summatil midhu nuli muridnya Ibnu Hajar As-Suyuti ya Imam Suyuti ulida sanata samanimi'atin wa tis'in wa arba'in 849. Wa tuwfiya salata mi'atin wa ihda asyarata lan 11. Fahaula mengkote mereka itu yang disebut tadi jumlah 6 tadi yang disebut. Iku qad balahu temen wis tumeka ngono subhaula minal ma'arifil ilmiyati sayang pengetahuan keilmuan. Ma ing barang ya'rifu wis ngerteni hu ing ma sapa man wong ya'rifu kang ngerteni sapa man musannafatihim ing kitab-kitab karangane mereka haulamu. Hatta Bismillahirrahmanirrahim. Akhirfu musannafatihim ma'rifatah hatta ma'rifatah korotan wae. Ora paham nulis. Wa kullu wahidin langsung aja. Utai saben-saben siji minhum sayang haula itu iku imamun kabirun, imam besar bil kitab wa sunnah dalam Al-Qur'an dan hadis. Muhitun teriku mengelimputi, menguasai bi ulumul ijtihad kan ilmu-ilmu ijtihad. Ihatatan mutadha'ifah kelawan penguasaan yang berlipat ganda. Alimun teriku ngerteni bi ulumin kelawan ilmu-ilmu kharijatin kang keluar anu sang ijtihad, bahkan ngerti ilmu-ilmu lain juga. Qala ngendikan sapa Zarkashi, Imam Zarkashi fil bahri ing kitab Al-Bahr. Walam yakhtalif lan ora berbeda sapa isnani wong loro. Fi anna bena Abdissalam satune Syekh Ibnu Abdissalam iku balagha wis tumeka sapa Syekh Ibnu Abdissalam rutbatal ijtihadi ing tingkatan ijtihad. Wa kadzalika lan iku kaya mengkono-mengkono Ibnu Abdissalam Ibnu Daqiqil Aid utai Ibnu Daqiqil Aid. Wa man utai sapane wong ku hasara lamun membatasi sapa man
fadlullah ing anugrahi Allah ala ba'di khalqihi ing atase sebagian makhluke Allah wa pasara lan nyembrono sapa man fahma hadhi syariah al mutahharah ing memahami ikilah syariah sing disucike alaman ing atase wong-wong taqaddam dhisik sapa man faqat tajarra maka temen nyembrono sapa man maneni sapa man Allah ing atase Allah summa ala syariati nuri ing atase syariate Allah al maudhu'ati kang wis diletakkan diberikan likulli ibadihi likulli ibadihi ora ulang titik likulli ibadihi kanggo semua hamba-hamba Allah summa ala ibadi nuli ngatasi hamba-hamba Allah alladzina ya wong iki lama ya summa ala ibadihi alladzina ta'abbadahumullah di kitab sunnah coretan bagi piye kalimatnya summa ngantek bahas sunnah coret ora kanggo qala ngendikan sapa Allah taala fi suratul baqarah yu'til hikmata may yasha yukti paring sapa Allah al hikmata ing hikmah ilmu sing manfaat man ing wong-wong ya sya'u kang ngersakake sapa Allah ing man wallahu dzul fadlil azim utai Gusti Allah iku dzul fadli zat sing duweni anugerah al azim kang gedhe qul innal fadla biyadillah katakan Muhammad sak temne anugerah Allah iku biyadillah ana astane Allah ngeten nggih. Sebetulnya dari pendapat-pendapat yang tadi disampaikan itu pendapat dari Al-Imam Al-Ghazali itu yang sangat teliti beliau. Beliau kan mengatakan bukan ijtihad ditutup sama sekali tidak, tapi ijtihad mutlak tidak ada di zaman beliau. Nah, di zaman beliau tidak ada, di zaman berikutnya ya kangelan kasaran ngoten. Tapi yang ditutup oleh beliau itu ada mujtahid mutlak atau mujtahid mustaqil. Mujtahid mustaqil kuwi berat. Ya. Dia mampu melihat dalil-dalil yang ada sampai merumuskan kaidah-kaidahnya. Ya, merumuskan kaidah-kaidahnya. Kalau ada orang sekarang ini berijtihad katanya, tapi sebetulnya hanya mengikuti kaidah-kaidah dari imam sebelumnya, apakah kaidah-kaidahnya Imam Hanafi atau kaidah-kaidahnya Imam Syafi'i, ya kaidah-kaidah itu hasil rumusan beliau-beliau itu, maka orang itu belum mujtahid mustaqil. Orang itu disebut dengan mujtahid madhab. Karena dia masih menggunakan apa? Kaidah imam yang terdahulu. Kalau mujtahid mazhab masih bisa. Karena ternyata sekarang ini orang-orang tidak mampu menciptakan kaidah-kaidah baru dari kaidah-kaidah fikih yang sudah ada. Itu kenyataan. Kenyataan bahwa kaidah-kaidah fikih itu sudah selesai. Apa yang ditulis oleh kaidah-kaidah fikih pada zamannya era Imam Hanafi, Imam Syafi'i sampai sekarang sudah selesai. Orang tidak mampu bikin kaidah baru. Bahkan tidak mampuannya karena sudah sempurna. Perumusan kaidah sudah selesai. Saya tanya, setelah 4 imam itu, kalau kamu katakan mujtahid mutlak masih ada, siapa di antara selain setelah 4 itu yang menyusun kaidah-kaidah baru? Tidak ada. Kaidahnya masih menggunakan kaidah-kaidah lama
yang dirumuskan oleh beliau-beliau Imam 4 itu. Des berarti, des karena itu. Maka mujtahid-mujtahid setelahnya itu belum mujtahid mustaqil, belum mujtahid mutlak. Itulah pendapat Al-Ghazali yang paling teliti sebenarnya. Bukan dibodoh-bodohkan ngono kuwi. Nah, ini kira penting. Soalnya kitab iki dipakai di madrasah-madrasah NU. Kan jadi kurikulum. Nah, kalau saya tidak mengajar, tidak menunjukkan hal seperti ini, kan larut jadinya. Paham ora? Kudu ana sing wani kaya aku. Mungkin nanti akan Pak Nur sing diwaca kitab karangane kono. Saya meluruskan. Paham ora? Paham nggih? Jadi ben aja engko mulane kene kok nak dengan masuk di YouTube, guru-guru yang mengajar usul fikih menggunakan kitab ini mendengarkan keterangan saya ini. Oke? Bahwa setelah Imam 4 itu yang telah merumuskan kaidah-kaidah fikih itu, tidak ada rumusan kaidah fikih baru. Oke? Berarti mereka hanya menggunakan rumusan imam-imam terdahulu. Kalau sudah menggunakan rumusan imam terdahulu, namanya dia bukan mujtahid mustaqil, bukan mujtahid mutlak. Lagi kenapa tidak mampu menciptakan kaidah-kaidah baru? Wes komplit. Kaidah yang disusun oleh para imam 4 itu sudah komplit. Ya wes toh. Kita gak ngikuti salah sini gue. Yang kamu anggap kuat yang mana, itu tinggal milih saja. Itulah kenapa dikatakan ijtihad yang mutlak itu tertutup oleh Al-Imam Al-Ghazali. Itu teliti. Nah, ijtihad yang tidak mutlak, ijtihad di dalam ba'dil masail, sebagian masalah tok, ijtihad karena tidak mampu bikin kaidah baru ya termasuk mujtahid mazhab lah, katakan gitu. Memang banyak. Nah, seperti Al-Ghazali merasa dirinya itu paling tinggi mujtahid mazhab. Nah, kenapa begitu meskipun dia dikatakan di sini beliau sendiri mujtahid, misalnya Imam Zarkashi mengatakan begitu. Iya, tapi mujtahid mazhab. Sehebat apapun Al-Ghazali ternyata tidak menelurkan kaidah tersendiri, masih menggunakan kaidah imam-imam sebelumnya, kaidahnya Imam Syafi'i wabil khusus. Maka beliau masih mengaku aku bermadhab Syafi'i. Alhamdulillahirabbil alamin.